Mbak Nyapok ini lah. wae weton Han nggono aku kok. sesuk kok malah aku ya wedhus ya. Lah ngapa? Lah ngopo wedhusan ngambung kok mburi? Ayo, berarti kowe iki curhat kulino berarti. Kulino ngambung wedhus pengen. Iso curhat sama ngomong berarti kulino ngambung wedhus. Iya, kulino ngambung wedhus. Kowe iki tak kapakno. Lah kurang ngapa-ngapane kowe lho. Sikilku mbok tanyo. Mulane sikilmu gedhekno. Yen dagel to, Mbek. Lah nyapa? Lah kowe tenanan lah mung ngidak kok. Lah aku gak ngerti lho. Ora ngerti oh kira ya kowe.